Dengan Bu siapa, Bu? Apa? Asmane Bu sinten? Binarti, Pak. Bu Binarti. Asli mriki? Mboten Rejosari niku. Oh, Rejosari. Kula dolan, Pak, niki ngene bae niki. Oh, alah. Nembe panen apa? Napa pari, Pak? Pari? Nggih, teng Rejosari mriku. Sae nggih. Iya nggih, alhamdulillah, Pak. Oh. Kejebule ning Trumon sian. Nggih. Oh, nggih. Ning mlebete tebih nek tenggal e. Mboten pati. Oh, ini Pak. Nek sing mriko. Nggih, nek sing mriku. Sak persone jenengan ancer-ancere. Nek kula nggih 5 menitan sampai. Bukan, maksudnya belok itu setelah apa? Yang kuburan tadi? Kuburan belok Kanan. kanan Nggih. terus yang Ning mlebune mriko tebih, mboten? Terus ngiri. Wong kuthae sampai, Pak. Oh, nggih. Niku biyen toko niku. Oh, nggih. Siap. Kula niku pun sakit-sakitan. Tambah niki nek enten angin budek. Oh, Pun 8 tahun niku, Pak. Nggih, Mbak. Lah, bae kali sinten? Teng griya? Jawane nggih anu kalih larene jakane. Ngeri-ngeri sedap. Jalannya ngeri-ngeri sedap. Sebenarnya kalau lewat jalan berlumpur itu dilewati bekas ban yang ada, dijamin aman. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ketemu kembali dengan saya di channel ini ya. Saat ini saya ingin mengajak teman-teman untuk main ke sebuah dusun terpencil di perkampungan kuno di pedalaman Sragen, persisnya di Dusun Kayen, Galeh, Kabupaten Sragen, teman-teman. Nah, dusunnya tuh dikupengi apa? Hutan tebu dan hutan jati. Mayoritas warganya adalah bertani, teman-teman. Nah, seperti apa keseruannya? Langsung saja ke TKP. Jalan masuknya seperti ini, teman-teman. Jalan masuk seperti ini dan kita harus melewati hutan. Kita nggak berani naik motor karena putar baliknya susah. Jadi aku tadi nggak berani, teman. Bagaimana kabar teman-temanku semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, bahagia dan berkelimpahan rezeki, teman-teman. Dan terima kasih bagi teman-teman yang sudah memberikan dukungan, like, komen, dan subscribe ya, agar kita senantiasa bersemangat untuk mengajak teman-teman main ke dusun-dusun terpencil yang berada di pedalaman Jawa Tengah. Ih, dalannya kok ini, teman. Ngeri-ngeri sedap. Ini di pojok kampung desa ya. Nah teman-teman, kita masih berada di pedalaman Sragen ya, tepatnya di Kecamatan Tangen, dan kita akan ketemu bapak lagi ya. Kita akan menuju ke Dusun Kayen, teman-teman. Dusun terpencil yang berada di Desa Galeh, Kecamatan Tangen. Nah, kita dari rumah tadi tujuannya ke sini. Coba kita tanya warga teman-teman ya, arahnya kemana. Ini ketemu bapaknya. Bapak mau nanya, Ya, nek Kayen ini pundi, Pak? Kayen. Nggih. SD niku mungkin kiri, lurus. Kanan toh? Mengke SD, kanan. Enten SD, terus Nggih, ke kanan. Lurus, mengke dugi SD niku tanglet mengke pun cedhak lokasi. Oh. SD Galeh 3 nomor Nggih. Terus yang dusun, Mbah? Anu, Pak. Isih, Terus nggih. isih. Dusune isih arang-arang. Dalane apa ya mboten? Iki pun sae ngetan. Oke. Pokoknya patokane SD nggih. Pripun? Patokane SD nggih. Nggih, dugi mriku mengke tanglet pun temu. Ning pokoke ke kanan. Nggih. Oh. Matur nuwun, Bapak. Panen. Nggih. Bapak daleme Pundi jenengan? Berlawang. Kenal. Nggih, lah Bapak daleme? Kula mriki mawon nak Galeh. Oh, nggih. Siap. Monggo, Pak. Nggih, monggo. Ini kita ternyata muter-muter, teman. Mapnya mengarahkan jalan yang lain sehingga kita harus bertanya kepada warga yang kita temui. Kalau jalan dari sini sih masih aspalan ya, cukup halus dan mulus. Namun kalau masuk di Dusun Kayen seperti apa? Nanti kita tanya. Karena infonya dusunnya terpencil sekali di balik hutan tebu yang sangat luas. Dan andalan kita adalah Google Map, teman-teman. Dan sepanjang mata memandang ini tanaman jagung yang banyak ditanami warga dan punya perhutani di sini, teman-teman. Jalannya apa ya, aspal cor ya, bukan, cor-coran, cukup mulus. Dan kita bertanya lagi nanti kalau di depan yang mengarah ke mana Dusun Kayen seperti apa, kita coba nanya warga yang kita temui ya, teman-teman. Suasana rumahnya masih banyak sekali rumah-rumah kuno yang berada di Desa Galeh ini. Mbah, nanti tangklet Kayen pundi, Mbah? Kayen. Nggih. Nggih, medal mriki. Mriko? Nggih. Oh, nek mriko, Mbah? Mriko mungkin cuma dusun ya. Oh, dusun apa? Anu pun niku pun Buntu. Buntu. Oh, Nggih. mriko nggih buntu nggih, Mbah? Nggih, mriku buntu niku mungkin iki barong-barong mungkin ngaler dugi Kayen. Oh, nggih. Tesih tebih, Mboten. Caket nggih. Nggih, matur nuwun, Mbah. Monggo-monggo nggih. Dek, Dek apa Mbak? Assalamualaikum. Sini itu desa apa ya? Ibu. Oke. Assalamualaikum, Bu. Badhe tanglet. Mriki niku dusun pundi nggih? Iki Trumun, Pak. Oh, tesih nderek Trumun. Nggih. Nek Galeh niku pundi, Bu? Galeh mriku no. Eh, kok Galeh? Kayen. Kayen lar niku, Pak. Oh, sing dalan kiri. Nggih. Kirangan mungkin nek lewat niki saged napa mboten ngertos. Elek to dalane? Nggih. Lewatnya Galeh mriku ya nek Pak mengke. Oh. Mengke dalan sing pundi nggih? Nek niki dalane dalan kampung. Dalan Nggih, kampung. Pak, nek ndemben Tapi nggih saged. Nggih. Kirangan nek sakniki mboten ngertos. Oh. Anu to tesih dusun banget. Desa banget itu. Walah Pak, dalane ngeblekok-blekok ngoten kok. Oh, nek liyane lewat mriki lewat pundi? Mriko. Saged Nggih nggih. dalan mriko nggih. Berarti Sing enten kuburane niku to, Pak? Nggih. Nggih, tesih mriko. Oh, Nggih, Pak, ngeten nek rot terus niku. kono rada apik. Nggih. Dalane nggih ngoten niki. Berarti Trumun iki gedhe nggih. Kalau wis ket mriko neng sawah terus neng desa sing pojok itu masuk Trumun. Nggih, Trumun niki. Telumun apa Trumun? Trumun. Trumun. Oh. Mboten saderenge Kradenan berarti nggih. Nek sing teng Kayen. Nggih. Kulo mau dolan teng Galeh ku arep ning Kayen, dadi malah menggok-menggok-menggok dadi lali aku. Neng ndi? Oh, penak-penak puter balik Nggih. tuh dalan mriko nggih. Oh, nggih. Dengan Bu siapa, Bu? Apa? Asmane Bu sinten? Binarti, Pak. Bu Binarti. Asli mriki? Mboten Rejosari nika. Oh, Rejosari. Kula dolan Pak niki ngene bae niki. Oh, alah. Nembe panen apa? Napa pari, Pak? Pari. Nggih, teng Rejosari mriku. Sae nggih. Iya nggih, alhamdulillah, Pak. Oh. Kok sebelum ning Trumun sian. Nggih. Oh, nggih. Nek mlebete tebih nek tenggal e. Mboten pati ane Pak. Nek sing mriku. Nggih, nek sing mriku. Sak persone jenengan ancer-ancere. Nek kula nggih 5 menitan sampai. Bukan, maksudnya belok itu setelah apa? Yang kuburan tadi? Kuburan belok Kanan. nganan, Nggih. terus nganan. Nek mlebune mriku tebih, mboten? Nganan, terus ngiri napa. Wong putra sampai, Pak. Oh, desane satu niku tok nggih. Nggih. Enten Walah. omah alit-alit mengke sing desane kaya niku. Jarang-jarang ngoten nggih. Nggih. Dan masih ikut Sragen. Nggih. Oh, nggih. Aku nek dalane elek wedi. Mboten, Pak, nek sing niku mboten. Oh. Nek sing niki nggih Elek nggih. elek. Lemah napa watu? Sing pundi niki? Iki. Watu, Pak. Watu. Nggih. Tambah lemah malah blekong-blekong apa. Nggih, motor kula dhuwur soalnya ora geduk niku lho jinjit. Oke deh, matur nuwun. Nggih, Maaf, sami-sami, Pak. ganggu. Tidur ibu itu tidur digugah. Nggih, tilep, Pak. Adem. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Ayo, mau kemana? Ke? Ngirim? Teng pundi? Kuwi jalan beras. Oh, nggih, monggo. Siap jalan-jalan. Nggih. Oh. Oh alah. Mbah. Izin jalan-jalan. Baik. Nembe nopo? Mbah niki nembe anu sakit-sakitan mau niki anu napa budek mboten Mboten. Oh. Nggih, Enten angin niki budek jenengan mandhap mriku kula anak daya rek ngalorke wong jenengan ajeng prisa napa, Pak? Jalan-jalan, Mbah. Oh, nggih. Nonton desa-desa teng Kabupaten Sragen. Oh, nggih. Kula tujuane jane teng Kayen. Kayen, Nggih. teng Kayen niki Iki ngalih. jare elek dalane. Medal mriku saged. Jenengan ajeng medal mriko mang puter mengke dugi peken galih. Ini nek niki nggih saged. Nggih nika mungkin ampun dugi radusan anu anten tiyang bangun rayi kula anu ngecor ngeten niki to. Nggih, niku pun Mengke dusun. Mengko mang tangklet niku. Nika tangklet nika. Oh, nggih. Niku griyan toko niku. Oh, nggih. Siap. Kula niku pun sakit-sakitan tambah niki nek enten angin budek. Oh, Sampun 8 tahun niku, Pak. nggih, Mbah. Lah, Mbah kali sinten teng griya? Jawane nggih anu kalih larene jakane. Oh, Nggih namung niku mboten Mas wau. Mboten niku wau mang tangklet niku nggih rada kurang Rada. sithik. Oh, alah. Nika jawane mbuke niku ajeng slametan. Kula mboten dadi teko mriku. Kula niki cara pripun nggih? Paru-paru napa belum sesek. Oh, anu nggih, Mbah. Nggih, mboten saged napa-napa. Nggih. Siap. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Kula teras nggih. Nih, teman-teman, kita akan coba eksplor di Dusun Kayen. Jalannya ngeri sedap karena melewati recoan ya, teman-teman ya. Tapi demi teman-teman, saya masih semangat untuk tetap eksplor. Kita berhenti-berhenti dulu karena kita melihat situasi ini ya, situasi jalan Ih, ngeri-ngeri sedap, jalannya ngeri-ngeri sedap. Sebenarnya kalau lewat jalan berlumpur itu dilewati bekas ban yang ada, dijamin aman. Oke. Ini jauh tadi. Jalan masuk menuju ke Dusun Kayen itu jalan tanah seperti ini ya, teman-teman ya. Ini tanahnya tanah lempung, jadi kalau hujan becek sekali ya, dan Kita harus hati-hati. Jadi memang apa, perkampungannya itu masuk banget dan dikelilingi oleh hutan tebu dan jagung yang sangat luas. Akses jalurnya hanya seperti ini. Kalau pas kering ini masih aman, tapi kalau hujan ngeri-ngeri sedap. Nah, demikian tadi ini explore kita menelusuri Dusun Kayen yang berada di Kecamatan Tangen, Kelurahan Galeh, pedalaman Sragen, teman. Ini kita sampai di apa namanya, pertigaan jalan dan sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah.